sekian lama. Umpama Ripnatu duwe rasa pipine ketok ndempluk-ndempluk mangan turu karo ngising. Mbak Nida. Mbak Nida. Meneng sih. Untune nyanyi. Anjan tidak. Ninjane sing duwe sapa? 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 Sing duwe ninja sapa? Ninja mah tetesan. Sing duwe ninja sapa? Sing duwe Supra sapa? Sing duwe Supra sapa? Aduh. Sing duwe Supra. Suprane sapa kae? Kaitan sebenarnya. Wane sapa? Aduh. Kapan lemu tuku?